Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu mana karo channel Mak Sini Keluarga Sederhana. Ini pemirsa ya di akhir tahun. Wis karek dino ya pemirsa. Karek saiki. Jadi mae kanggo dino iki pemirsa mae bikin sambel panggang kemangi pemirsa ya. Jadi kengko wis hawane mendung-mendung, gerimis lintik-lintik dengan menyambut istilahnya menyambut pergantian tahun baru pemirsa yo kurang sedino. Jadi wis kok ngene iki mae masak. Wis ben duwer iki kok. Sambele lombok jempling. Panggangnya diremet. Ini dibuai pemirsa. Jadi karek daging tok. Wis kanggo karo lalapan enak iki. Nyayur bening enak meneh. Mateng pemirsa sambel iki. Kok peteng yo. Yo sambele panggang. Wis tak buaki pemirsa iki. Wis tinggal diangkat mateng. Tok iki di akhir tahun iki lho. Arek sedina mangane mbek sambel panggang. Wis sing penting awak sehat disyukuri bae. Oh, gerimis pemirsa. Gerimis. Gerimis iki lho pemirsa, udan. Lho mendung di akhir tahun iki lho. Di akhir tahun akhir iki mau dadi make wis mateng di akhir tahun, masak simpel cepat dan modal dikit untung banyak. Untungnya banyak apa? Marki. Jadi ki mau mak yo gawe mie pemirsa, soalnya apa? Mae wis lesu terusan. Segone urung mateng, urung jeglek kaya ngono. Dadi iki mau dibagi. Pake ya wis mangan. Itu ya wis dadi karek mae pemirsa. Kita makan mie dulu. Sambil karo ngenteni Pak muleh ya pemirsa. Soalnya Pak urung muleh. Pakai acar. Kita pi acar entek. Wis gak usah dikei acar meneh pemirsa. Mae pengen mangan mie. Di akhir tahun yang tinggal menghitung hari karek 1 hari ya pemirsa. Jadi masak yo sing simpel-simpel sing hemat lah, pokoknya disyukuri lah. Disyukuri apa yang ada. Jadi ini ramban ning ngarep omah. Jadi ora beli ya pemirsa, karek beli bumbune kaya ngono. Monggo pemirsa makan mie, hudan gerimis mendung. Tak kaya acar pemirsa mae yo. Gawe acar piring. Soale mae mbek Dwi seneng. Muga-muga engko di tahun baru ya pemirsa, muga-muga iki kan ejekan akhir tahun. Akhir tahun wis kari hitungan dino kasare kaya ngono ya pemirsa. Rolasasi wis tak lewati nganti ibaratnya nganti sak kuat-kuate make ya pemirsa. Sak polahe make kasare dienggo disyukuri lah ya pemirsa, dienggo awake dhewe. Budine wis mbah ora dirasa,
Sing penting diparingi sehat, diparingi bersyukur, rezeki pira-pira wis alhamdulillah. Kuwi 12 sasi pemirsa yo. Wis gak roh sing kasare budine ngarit rekaprah wis jenenge wong mergawe di sing enak ya pemirsa kaya ngono. Wis muga-muga engko di tahun baru mae luweh penak saka tahun akhir tahun sing iki ya pemirsa. Dadi mae njaluk dungane muga-muga lancar sekabehane pemirsa yo dijauhkan dari mara bahaya kaya ngono. Wis intine ya muga-muga tambah lancar nek nyambut gawe kaya ngono pemirsa. Nyeplos lombok acar pedes. Muga-muga keluargane mae yo ngono ya pemirsa. Mergawe ning ndi nggon ning ndi ae. Muga-muga ya dilindungi karo Gusti Allah, dijaga karo Gusti Allah, dijauhkan dari perbuatan-perbuatan sing ora genah ya pemirsa. Muga-muga ya dituntun didono dalan sing apik. Wis kaya ngono njaluk dongane muga-muga Mas Andi ya diparingi seger waras, lancar nek nyambut gawe kaya ngono ya pemirsa. Terus pemirsa. Wis pemirsa ya. Lah wong nyemprot tek iso. Nyemprot pari no. Tahun baru jenenge ngene iki tahun baru mangane iki Akhir tahun kok tahun baru. akhir tahun iki mangan terus sambil kemangi lho mbek panggang. Panggange mbok rene akeh mbok ora iki. Ya wis tak buaki kok. Sing penting enek jangan kok ning wajan. Kondo. Wis kondo kok. Ning wajan terus ora tak ciduk. Pangkal titik boleh kabeh. Ning wajan tapi nek rapet ora, Pak. Alah diteni ah wong kompore iki ora anune wis kuwat gawe kok. Tataane yo. Jangane butuh gambas. Bersyukur sing penting awake sehat. Kan, ayam bakar. Anu jangan meneng daripada mati gitu. Wah iki lucu lah kayak diingi. Kon lu kowe sopamo? Ning guri lho wonge soalé. Mulane kuwi mang tak kelo ngono ae. Aku mung wis kepikiran kelan menir nyambel panggang. Banyak kok macam menir mari tuku wae. Mari kolon lah. Mang muni jangan menir. Iya berenek. Seger Pak Akmeng. Urung mangan kuwi aku. Ya duwi urung kan mulai. Urung, jek latihan kok. Mbuh latihan tenan pura. Tapi nih sekolahan mang mbok liwati enek pura? Ya berarti bener. Latihan siaga. Wong piro ngono lho Pak jere. Engko mesti anakmu njaluk nukokno apa-apa ngono. Nggo latihan siaga kuwi. Topi. Kan urung. Asen Pak jangane. Kae. Mau tak icipi wedine kasinen aku. Lah sambele, gak tak kei gula kuwi, sambele ora enek Andi. Enek Andi kon ngei gula kuwi. Gula sing ora enak. Kowe muni gak enak tapi anakmu kan seneng nganggo gula. Yo tak pilih anak-anakmu yo tak kei gula. Iki gak enak anakmu yo wis gak tak kei gula. Sok mulai. Iya. Mulai bar tahun baru. Engko bengi nek dangdut, Pak, netuk buntung. Wah. Kah ngono apa. Kok
ora iso metu ya, Pak. Ora iso mlaku ya. Karo hobi aku ndelok niku. Ah, tau pisan ora iso liwat noe. Malah Kok turu. turu. Awak kesel ya kalau turu ya. Lho pemirsa, mangan ngene ae wis ora nglengkut tok ora tawa Oh doyan pemirsa jangan ngene iki. Pemirsa iki mangane enak-enakan kok. Lah kowe kok gak enak piye? Pemirsa iki mangane iki wong iki mbayani temen kang doyan. Jono, Pak. Cuma jangan bludru ae. Lho, bludru nek ora ndek dhewe ya padha ae, Pak. Tuku ya ngono mang aja salah. Pemirsa iki senengane pare pait-paitan lho. Nek aku pare malah ora doyan. Aku suka banget. Paite rambiyane kok. Dikulalap malah nek mentahe metu banyune dicokot mok nyes nganggo sambel. Paite putra wali kok. Pahit enak. Mengko golek ning ndi? Kok starban kok wis takut-takut. Nek iki pisan gak ndak iki. Iya, Pak. Nek di akhir tahun, Pak, yo wis kan hitungane akhir tahun iki wis 12 wulan wis mbok lewati yo, Pak. Alah. Jungkir balik kasare, Pak. Sikil endi sing ketiban palet. Iki lho pemirsa, ape akhir tahun tapi alhamdulillah wis mending maune beyo. Kurang piro? 3 dina apa 4 dina kae? Kon palet nganti koyo dementek rasane. Denger lho. Wis dilakoni muga-muga karek apike. Dinggo-dinggo nang bergawe ae. Muga-muga nek tahun baru luwih penak. Luwih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam kae anak wedok mulai. Wis bar? Wis. Tok sabtu dikon nggo HP. Yo. Nek kon Dikon guru. nggo HP kenapa? Gurune apa njuk nomere. Oh, Apa nyewek grup. grup apa iku? Grup prestasi aga ya. Oh, iya. Apa nang ndi, Pak? Mangan kan. Wi mining meja mang lho. Di. Nang meja. Santai le. Tak. Gantek apane? Mine. Oh, wis ngono kok iso. Tak gawekno nah. Kowe biasane moh ha Pak Mi, mine wong mati jare nem. Nek aku gawe tek yo doyan. Hah? Min wong ewah. Wis Pak wis mulai. Anak wedok ya wis mulai, dadi wis padha mangan kabeh lho. Kae anak wedok ya mangan. Sikile nek mangan dadi juwejero ning anu pemirsa dilumpengno kaya ngono. Enak. Enak. Wis disyukuri ae. Ya wis pemirsa tak tutup sakmenehe videone mae di akhir tahun. Jadi nenek salah omong, tingkah laku perbuatan keluarganya Mak Legini Family minta maaf yang sebesar-besarnya. Buat pemirsa Mak KB, terima kasih yang sudah mendukung, mensupport Mak sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezeki yang ngalir koyok banyu kali, agung koyok banyu segoro. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ojo lali di like, di komen, di subscribe, ditutul abang-abangnya, ben iso ngikuti channelnya Mak Legini Family.